Alhamdulillah. Ngethok pring cuma siji tak pikul tak delemburi. Aku nek muring-muring bojoku wedi aku dirangkul langsung disusoni. Aku ya meneng ae. Mari mangan rahapun. Alah, mangan kupat enak ontonge kate tabegat eman bokonge. Pinaraing kang skeco mirsani karya baru mojo ngerto. Ndok kutha Surabaya wong budale liwat wono Kromo. Pitulas Agustus tahun Polo 5 iku kemerdekaane negara kita. Teko sawah kok ngosong gabah mari maneni sawahe Pak lurah. Indonesia merdeka dudu oleh hadiah tapi direwangi pertumbahan diarang. Ali-ali dolor tumumpang kasur ilingono larang regane. Mulane ojo sampe lali pahlawan sing gugur ilingono perjuangan ngene. 350 taun dijajah londo uripe bangsaku pancen isara maju ndara mundur ya ndara ajine bangsaku kaya raja kaya ditambah 3 bulan dijajah Jepang uripe bangsaku tambah kesurang-surang maju
para musa sak pirang-pirang tapi saiki Indonesia wis merdeka pembangunan di segala bidang lah wis merata wis gak dijajah Jepang yo gak dijajah Londo tapi jek ana bangsaku jek uripe sora Indonesia negara sing sugih tambang emas tambang timah tambang nikel batu bara lan liya-liyane jarene hasile kanggo kesejahteraane rakyate tapi dikorupsi oknum pejabate zaman-zaman wis merdeka mulai enten kidungane Cak Durasim biyen Bekupon omahe Dara dijajani pon uripe bangsaku tambah soro Cak Durasim tapi nek sakniki Agus Kuprit Bekupon omahe Dara wis gak dijajani pon lho uripe rakyat yo ana sing soro soge Indonesia niki hasil tambah napa mawon kathah tapi nggih niku jarene gawe kesejahteraan rakyate dikorupsi oknum pejabat niku sing garakno wong-wong niku ngersula lho niku lho mulane di dalam kita memperingati hari kemerdekaan RI yang ke-81 sangsaka merah putih tempundi-pundi berkibar senajan merah ambek putih koyo sing kula gawe niki merah putih mboten enten tulisane tapi enten roy telu roy siji kehormatan bangsa kedua harga diri bangsa ketiga jati diri bangsa mulane tetep berkibar pun sampai mboten pasang gendera ngelingno Mbah Boyo Diron berjuang ngerebut supaya sangsaka merah putih niku berkibar bareng wis merdeka kok aras-arasen wong gak melok berjuang kari masang ton niku teng mriko tangga kula nek mriki mboten enten kompak rame gendera tetep berkibar di tiap-tiap gang Allahumma amin pun mari memperingati hari kemerdekaan RI warga sekiping kula dongaaken sehat awake akeh rezekine hasil bumine tambah melimpah ruah Allahumma amin berjuang nek mbabut kepiting nok jero sumur ngombe jamu beras kencur duwe bojo ceking enek turu nglendur duwe bojo lemu ngrusakno kasur wis wayahe esuk jagone kloro rame suarane bating kemrosok aduh senenge sedulur tani bebarengan padha nandur pari srengenge nyunan ulon parane manu ing oceh ana wit-witan pati jemu wit suarane katon asri donya saisi
Pawanjake Surya ndoglok tok. Ndoglok ya apa sih? Badokane rong bodak. Ayo Dron, ayo kecapan apa iku? Ayo kecapan kono. Aja ngene yoga, aja ngene panja. Ngene panja apane? Yoga panja iku bojone dagelan. Bojone dagelan padha lanange ya bojo sih Gus. Gak bojo rumah tangga, tapi bojo nyambut gawe. Supaya ndelok-ndelok ta. Apa? Lek kon kok enake nabi aku gak enake lho. Panjak kendhek ya kok ganteng ngono. Praene wis cuwilik, ireng. Kaya goreng lentu gosong lho ri. Lho, Uang kok uwange sing dadi selae. selae apane? Kayak ngene iki. Aku lagi ditutno karo Cak Kasri. Iya. Lho. Ceri. Cere. Ceri ayo. Tanduk tantung tong ayo. Lho. Lho, enak toh? Lho. Enak. Kepingin kon. Coba aku kepingin ya Gus. Bongko kono lho Ri. Nabi Aku iki wis suwe gak ketemu kon. Gak ketemu aku. Jane awakmu saiki ku manggon nduk endi sene? Oh, kon kepengin petul omahku. Nang omahmu iku sing lawas yo gak ono. Gak ono omah. Lho kok. Lah saiki lho kon iku ono endi? Aku saiki ta. Iya. Ono Lamongan. Nyambut gawe nduk kon. Iga. Hal apa? Rabi. Lho dagelan yo rabian gini. Rabi. Berarti kon saiki manggonmu ana Lamongan. Lho iga. Lho, Ono ora duyo sih. Ono Jombang. oh, kon nyambut gawe nduk Jombang ngono ya. Lho iga. Hal apa? Rabi. Lah bojomu sing Lamongan. Tak pegat. Apa nek Gak enak beluas. gak enak ya maksudnya? Gak enak masake Gus. Oh. Wes awak dhewe bendina karipan ya mesti dimasakno jangan asem ae. Bendina jangan asem sama kekecutan aku. Jadi saiki kon manggonmu nggone Jombang. Lho iga. Lho nang ndi? Ana Mojokerto. Nyambut gawe nduk Mojokerto. Lho iga. Hal apa? Rabi. Lah bojomu sing Jombang Tak tinggal. apa nek Ngeslong. ngeslong ya? Nembek dhuwit lu ententeki. Tak kei dhuwit pira mesti entek. Ngono ya. Ya iya. Jadi saiki kon iku manggon nggone Mojokerto. Mojokerto nggone karya baru. Nek ngono mben aku tak dolen nang omahmu. Lha apa? Cero bojomu sing saiki. Lho, aja rono Gus. Apa? Bojoku gak ana omah. Endi? Bojoku ana rumah sakit. Lara apa nek? Meteng. Lah wong meteng oh mari kontrol terus mulih. Lho iga, kate babaran kok. Lah kok gak kok tunggo? Gendeng nunggoe wong babaran gak metu lah urusane kuno ta. Lah apa aku nunggoe wong babaran iku? Ana lho wong lanang kok iso kaya ngono iku. Lah salahe Bojo, wong wedok. Nek kate babaran. Iya. Ya. Iya. Nek katene uwah. Iku nyekeli tangane sing lanang, nyekeli tangane bojone. Atine gede. Masih gak nyekel tangane silane nyekel meja kate lapo. Kon lapo kon kaji ngurusi wong babaran iku. Gak metu larusane kuno salah kene meteng. Lah kene apa kok meteng? Lha mergo wedok. Lah kene apa kok wedok? Ya mergo bobot. Lah kene apa kok bobot? Mergo ana gelungane. Apa sebabnya ana gelungane? Wedok. Gak iso kon. Kon iku. Tanggung jawab apa sing gak kok tunggoki? Aku nunggoke wong babaran. Bayi lahir procut bidan teko nagih biaya apa tak gawe bayar. Oh. Ngrasakno bayar bayi, bayar bank syariah gak entos adake. Jadi masalahnya kon gak duwe biaya. Iya. Mulane kon gak tunggoki ana kono. Kano rumah sakit. Rumah sakit endi nek? Gatul, idek. Wis pirang dina ana kono iki? Kira-kira ana wis seminggu. Durung babaran. Durung babaran.
Iku ngenteni kon. Ngenteni lapo ngenteni aku lho metu kare ngenteni yang metu dhewe ketel apa? Wah ya, kate nggawa HP, walah ngebel begenggek. Menengo. Wah. Waalaikumsalam. Waduh. Nggih, Pak. Ya. Saya Gus Kuprit. Betul? Yo. Ya, dari mana ini? Rumah sakit Gatul. Loh, patenono Gus, patenono. Patenono. Patenono lah apa kon? Iku gatule iku mah lho. Lha yen gak kancaku wong sing dinas kono iku. Iya, tapi gatule iku lho. Ya, Pak. Ya, oh Dokter Wendy. Oh Dokter Wendy, nggih. Ya saya Gus Kuprit temannya Mas Jonet. Nggih? Ada kabar, Pak? Kabar. Alhamdulillah. Bojomu wis babaran. Wis babaran alhamdulillah Gus, saya tak tumboki metu dhewe. Iya, kalau kali pinter bayine. Iya, Pak, alhamdulillah. Lah, terus Gus, apa? Takono babaran iku lanang apa wedok? Pak, bayinya itu laki-laki apa perempuan, Pak? Lanang. Lanang alhamdulillah, Gus. Kayak jam-jam di anak lanang. Terus takono bobote piro, Gus? Iya, Pak. Waktu lahir itu beratnya bayi berapa? Ya kudu cek paham, Gus. Hah? 12 kilo. 12 kilo. Iku bayi apa nimbang beras? Ya mbone wong doktere ngomong ngono. Terus takono panjangnya berapa? Cek paham aku iki. Ya terus panjangnya, Pak, berapa, Pak? Iya. Hah? 1,5 meter. 1,5 meter. Iku bayi apa ulo? Ya mbone wong doktere ngomong ngono. Waktu bapaknya emang normal apa enggak lho. Oh iya, Pak. Informasi ya, Pak. Waktu melahirkan itu istrinya Mas Jonet. Iya ngono, Gus. Itu lahirnya normal apa operasi, Pak? Yang ngono, Gus. Normal. Waduh, nek normal susah aku. Halah, apa nek Bobotnya 12 kilo apane gak embonge bejat. Kok embonge bejat. Terus operasi apa gak, Gus? Pak, kalau beratnya 12 kilo, Yang ngono. panjangnya 1,5 meter, Pak. Iya, yang ngono, Gus. Itu setelah melahirkan itu kan ada operasi kecil ya, Pak? Iya. Oh, dijahit ya? Dijahit, Gus. Dijahit, Nek. Dijahit. Iya. Waran dokternya, Gus. Iya. Ojo len jahit kabeh. Terus, Aku kok nyangai tuwi iki. oh iya, Pak. Ini pesannya suaminya, Pak. Kalau jahit, nggih, empun sampean jahit kabeh. Nggih, sampean ngengei sak janggel lah. Sajangkel. Apa? Ki ngeleng ngorong-ngorong. Iya, terus Pak, ini biayanya berapa, Pak? Iya, yang Oh, 6 juta. piro? 6 juta. Gambombo. Lho kan bombo ya, nggih. Juta ke jobare bayi listrik 3 wulan tak bayar ratoke. Nek, Bayi apa? kok nek sampe gak duwe-duwe, gak iso nebus bayimu Iya, nang rumah sakit. iya. Anakmu bojomu disanderah gak oleh mulih. Gak boleh 10 tahun gak getun. Bakso windu ya gak getun malah enak aku gak ngingoni. Ya oh, kok iso ana wong lanang kok. Pak, ini Pak, gini Pak. Ini suaminya lepas tangan, Pak. Nggak tanggung jawab. Saya sebagai temannya, Pak. Isin aku, Nek. Ya gak ngono gambaran lah kok nyuri babaran niku. Oke, Pak. Saya yang tanggung, Pak. 6 juta. Mohon dikirim nomor rekening. Nanti saya transfer liwat bank Bumi Tak Berdaya. Bumi Tak Berdaya lah gak kogel-kogel. Iku bankku dhewe. Ya, Pak. Secepatnya ya, Pak. Nggih, matur nuwun sanget. Nggih. Waalaikumsalam. Ya Wis. Ya gak apa-apa bayar-bayaran wis. 6 juta kok bayar. Anakku mulai, bojoku mulai langsung kok pek. Kono kaji ngepekan. Kono aja ngono kon durung-durung seujon. Ya, Aku kan seujon ngono. nolong kon. Ya, nolong kon. Mulane kon nek gak duwe duwe. Persiapan gawe anak iku nek kate babaran. Iya. Kurang sak wulan babaran. Resepe mbah iku gawin. Apa? Bojoku Iya. bobot 8 bulan kurang sak bulan. Iya. Masalah. Bendino dikei mangan welut. Hubungannya apa welut karo meteng iku?
Nyunyu. Le bojoku babaran Iya. gangsar. Oh iya. Cak wetengku selendem-selendem lungguh Dik. Iya. Langsung rujut gangsar. Gansar ya. Metune gangsar. Gansar. Nyekel angel. Wah, Unyu e. kon padha karo kirim aku, Gus. Apa? Aku yang ngono. Mbahku ben yang ngono. Nek bojomu apa jenenge bobotane wis tuwa, kate babaran. Iya. Sing gelek nguntali keong. Lho temen yo iku. Sik. Apa hubungane wong bobot karo mangan keong? Lho keonge lak ana omahe ya. Iya. Jerone lak ana wonge ya. Hmm. Keonge ana wonge nek kadabapi gak gelem metu. Nek angel metu, Dabapi. Hoh. terus bojomu kena apa? Bojoku pelilat-pelilit. Dadi kok pakani taun tali keong taun Kurang saulan iku. Kurang saulan iki kaget muntal keong entek rong tomblok. terus bareng ngono. Barang mari uga pelilat-pelilit. Dek kan iku lha padha weten ku loro Mas. Angin babaran. Angel babarane. Dini ade lungu wae, lungu jane kursi ngono iku. Iya. Tak dep go ngarep aku yo. Baru tak buka aku yo royan kok. Bareng mari tak delok ngene, meneng ayu. Bareng tak delok, ndase metu, Bos. Bareng tak delok ngene balik maneh. Angel. Lho wis bae. Langsung? Bareng langsung tak abapi. Langsung brosot, Bos. Metu. Aku dijejer sama goblok. Alhamdulillah. Iya. Wis ngene. Heeh. Aku gak apa-apa nek. Iya, 6 iya. juta kanggo keluargamu. Heeh. Wong keluargamu ya keluarga. Iya. Merdeka! Merdeka! Sebelum aku tahu apa artinya cinta, terlenaku dibawanya ke sana. Setelah dia pergi, aku baru mengerti, ku telah jatuh cinta kepadanya. Oh, aku rindu, katakan padanya, aku rindu. Oh burung nyanyikan, katakan padanya, aku rindu. Ono ruji bukan sembarang ruji, nek ruji rupane ireng. Iki aji bukan sembarang aji, nek aji rupane ganteng. Burung nyanyikanlah, katakan padanya, aku rindu. Oh burung katakan padanya, aku rindu. Ana kerdus dudu sembarang kerdus. Wong kerduse gawe wadah tomat. Ini Agus bukan sembarang Agus. Lah nek Agus mantune camat. Oh burung katakan padanya, aku rindu. Oh burung nyanyilah, katakan padanya, aku rindu. Ini dompet bukan sembarang dompet. Dompet munu rupane ireng. Ini jonet bukan sembarang jonet. Jonet munu Tahu gendeng. gendeng matamu. Oh, aku rindu. Katakan padanya, aku rindu. Oh
bukan sembarang pari, nek pari nok tengah sawah. Iki aji bukan sembarang aji, nek aji mantune lurah. Oh, aku rindu. Katakan padanya, aku rindu. Oh, burung, nyanyikanlah. Katakan padanya, aku rindu. Nek nang Kudus dudu sing kudus, nang Kudus tuku roti. Ini Agus bukan sembarang Agus, lah nek Agus juragan sapi. Oh, aku rindu. Katakan padanya aku rindu. Oh burung nyanyilah. Katakan padanya aku rindu. Ini karet bukan sengkaret. Karet ngono cuma me papat. Ini jonet bukan sembarang jonet. Jonet ngono Kate sekarat. karet matamu kuno. Kancane dengan sekarat. Ngono kok pure. Ci, Nggih. ana kabar. Lho. Ojo kacamataan iki. Lho kawin lho gak kawin lho gak apa-apa. Gak apa-apa. Mari Beneran mari kemetu awakmu rek. Iya iya. Wak polo dinane iki slametan. Alhamdulillah. Iya iya. Gawe tumpeng. Terus iwake panggang ayam. Lah mulantang dikongkon metu awakmu perlu dikongkon undang-undang. Oh. Ngomong ngene. Sik. Kontak kongkon undang-undang Agus karo Aji. Lho. Sing diundang. Iya. Lah iki jane jane gak. Wis marah aku. Pak Polo, sik. Kone undang-undang jane aja dijak sebabe ngrangsang. Ya wis, iku amanah. Iya, Amanah teko Pak Polo. Lah. Oke, matur nuwun, Sek. Iya. Berarti mangane panggang ayam petik putih mulus ya? Kak. Iya. Ya wis pokoke panggang ayam. Panggang Ya ayam. ya ya. Rungono. Nek wong gak dijak tenduren, Gak diundang. moro berarti rai gedek. Ya iyalah. Rai gedhe Ya kamu ya. iya. Ah wong ya iki padha ae. Wong nek gak tau undang-undang akhirnya ya gak diundang. Iya ta? Ya. Iki Gak tahu serawung. wong undang-undang itu manganan. Iya. Iya ta? Iya. Amal. Iya. Wong nek gak tau amal ya ngene gak diundang. Lah mulane saiki ayo mrono. Iya iya. Oh ya wis ayo. Gak diundang minggir loh. Makin. Aja melo lho kono, kok aja sini-sini kon melo. Melo awas kon. Ayo. Kon katik wani moro rai gedhek. Lho. Wong iku ira kurang amale yo ngene iki. Apa kon? Rasani kon. Sing rasane matamu kuno. Wong kon gak diundang kok kate melo lho. Sing melo sapa? Lah kon kok mlaku rene? Lho liwat tok kok gak ora sih. Nggonmu tok iki. Eh. Ayo. Lho rasani mana kon? Sapu sepatu gopo kok tuh. Anggite getun ngono bae aku. Tundang bayan atau bayan mung mleki ya kok. Ayo, wong slametan iki lho, tumpenge sak lepek. Kate iwake panggang ayam petik tas netes dibelah. Sing diundang tanggane tredhek tae wong 26. Lho wayahe mangan dondong petik panggang ayam dauklek-uklek dudu pitik sing cuklek. Drijine sing ngedum sing cuklek. Jongor kon mari ngono rumah sakit gak mikir arek-arek sing penting mikir awakku dhewe. Awak dhewe seger waras panjang umur golek sandang pangan gampang. Lah ngene iki awak dhewe nuruti arek-arek. Lah apa kono kursi kok dhewe.
lawang-lawangmu teko doan kok iso ngomongi jene iku lho. Iya. Disawang wong iku sing ngeru sing garo kala jonet gendeng. Oh, tak pikir-pikir Ya. bener omonganmu Kri. Ya, Wong Nek. ngomong ijen do embong tanpa rewang kaya wong gendeng. Lah. Dupine wong loro musyawarah Ora utuh rundingan. Oh iya, Kri. Ya apa nek Kebeneran. Ya maksudmu? Iya. Hmm. Dino iki bengi iki aku dolekno wong wedok sebab aku wis pegatan karo Rika. Lho, awakmu wis pegatan Amerika. Iya. Temenan. Iya. Lho, aku yo gelem-gelem ae nek. Iya. Masalah iku awak dhewe eling-eling kanca. Iya. Tapi aku yo njaluk sumpahmu, Net. Gendeng ah. Lho, lah napa Kemen-kemen aku sumpah karo bojoku lha apa sumpah karo awakmu? Maksudku gak sumpah nggone kawula ngono gak. Maksudku sumpah saumpama aku oleh arek wedok. Arek wedok. Terus awakmu nolak. Nolak. Aku termasuk izin karo sing galen arek wedok. Dicilatu arek wedok. Dicilatu. Gak liwat awakmu nggo arek wedok cono aku. Lah. Tak tolak ngono. Aku kumpulin blek dadi situ. Yo kabeh bongko, Net. Ku kabeh mata ya. Mate kabeh. Ono kilap blap cair Kelepek gosong mate. mate. Ah, iku ya. Iya. Wis, masalah iku tak galekno. Entekno nang warung Hartati. Tak enteni kok sane warung ya. Iya. Warung Harta. Iya. Iya. Temen. Iya. Kone mlen janjek lepek-lepek gosong bongko kon. Apa omong kebenaran aku ya wis janjian. Gak apa-apa, pokoke sing penting awak dhewe oleh hasil. Ya beres mangan. Gak apa-apa. Ya iya. Gak rugi sing penting hasil ben dina wis oleh kaya. Masalah domel. Wis ta ngomong dhewe. Ya gak ngomong dhewe, aku lho arep-arep peno yu. Sakjane kon sanggup tagak sih. Lho, sing wingi Gak sanggup ngomong kok. ya ngomong sanggup aku ku sanggup. Lah apa sih gak sanggup? Lah sanggup nyata ngendi? Lho, gampang wis oleh aku. Heh? Oleh. Wis oleh. Ya wis oleh. Ya wis. Wis oleh. Ah piro nek? Situ. Heh? Siji. Lah kok mesti siji? Nang pira? Ya 12 rek. Gendeng ah. Situ gur karo ngentekno kok iso 12 lho. Diapa 12 iku? Ditimbun, ditimbun. Ya gak timbung padane pencet ditimbung gone kulkas. Kok sik wis oleh temen ta? Wis oleh. Lah ndi lho? Lho. Wis oleh pernah gali liwat ngene warungku mantap. Warunge Hartini. Iya. Wah, arekmu tak kongkon mangan dhisik. Oh, arek sing mangan buah. Iya, anjen durung mangan, kita esuk durung mangan arek iku. Kaliren ben. Kaliren. Iya kaliren. Ayo ben nek mangan sampe gak toleh-toleh. Lah mangkane iku aku wis nuruti karepno. Iya. Arek iku meng Iya, aku wanteng ireng Mas. Wah, ya iku. Sampeyan lak seneng sih. seneng Iya. Pri. Wis ta aja Iya. kuwatir. Kak. Kon nek gawe seneng atiku. Hmm. Kon tak jak piknik sak Oh. anak bojo. Oh, termasuk aku pernah jak piknik. Nyewa montore bucari. Motor ciri lho. Apa? Ciri. Iku kudu ciri. Ceri. Lah iya ireng. Lah iya iku ceri dudu ciri ku. Dile ta. Ya gak dileleke biyen yo ciri. Aja kuwatir. Gak Pri. kuwatir aku. Masih aku yo tetep eling bare awak. Ya iya. Wah, jelas persene. Ya iyalah. Oh. Aku nek ambek awakmu gak isanan, Ya Pri. iya. Kaisanan sing aku iso nuruti ya. Kutik. Apa utik-utik iku lho? Wong Ngitung ngitung duwe kok utak-utik iku lho. hitung duit saking akeh, Pri. Siji. Loro. Lho. Wah. Suaramu kekecen. Oh mari siji kok iso telu. Papat. Lah yang ngono 5. Oh, balik maneh. Pri, Ya. iki kanggo bojomu. Oh iya kanggo bojoku. Iki kanggo anakmu. Oh anakku ya. Iki kanggo awakmu. Oh kanggo aku dhewe ya.
Lho. Tak belas. Ya. Atur suwun. Lah apa? Kowe njuk 1000 mriki. Yo pira? 1000 gitu kok. Menongi tak kandhani yo. Wingi lho tanggoku lho sebelahe nggone Jarata. Ngelungi dhuwit dijaluk timbelin sakmu mene kon. Timbelin sakmene. Wis gak sida lah. Gak apa-apa. Gak timbelen mah aku. Wis ya, trimon aku. Iya. Aku ikhlas. Ancine aku nek tok gawe seneng aku yo Iya. melok seneng kri, iso Iya. nuruti atiku. Ya gak apa-apa jenenge wis peno tak senengno. Terus Leren kono, tak jeluki arek. Tak jeluki. temen tak. Iya, meja kono. Alah, mlakune koyo garangan. Gampang. Gelek penggaweane gampang. Kri, Lah apa? gopo kabeh. Lah apa nek gopo sih? Teh durung tak ombe. Iya. Mangan durung teh. Hmm. Durung tak bayar keceplo-keplok delok arti ini sih. Aku malah wis ngomong, "Kri aku golekno arek wedok." Iya. Wis oleh rek. Wis oleh, ya? Lho ya wis oleh. Endi wae? Endi? Gawe ta? Wong endi? Iku lho. Endi? Iku lho. Jalan. Kri, Lah apa? kok iki gak melek ah. Lah apa sih gak melek iku sih? Lah wong kaya ngene kok dudono aku iki lho. Terus, Wong e jare ayu iki lho perane potongane kaya umure 17 tahun. 17 tahun diwali ah. Wong pantarane iki entek 1000-ne. Kok iso aku tak boleh balik mau. Balik mendung peteng duwer klepek gosong. Gak sido. Gak apa-apa, aku gak apa-apa mulia, gak apa-apa. Gak. Masya Allah. Apa? La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Iku mau rek mari kecemplung nguli wae. Urung tau kenalane ormane dadi yo ngono. Gemeter. Soale ngene iki. Iya ta? Gemeter. Gak gemeter goblok. Lah apa? Aku durung tau kenal karo arek iku. Durung weruh karo arek iku. Iya. Aku kepengin kenalan ngono. Loh, kepengin kenalan ta? Iya. Yo kenalono. Kenalan. Iya. Arek iku mrene. Nami aku yo gak enak sih. Nah, nek arek iku kenalan ono awakmu jelas arek grogi. Grogi sih yo. Kayak iya gak iso ngomong. Tak tinggalmu dulu ya. Gue bisa mulai, ya pamit ono. Monggo tante. Monggo tante. Adem-adem ngeloni ngene adem ngeloni gedang. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Lah sama mana arek iki? Durung. Lah awak dhewe sama men dikersane karo sing kuwasa lho. Terus awak dhewe budal bowo karo nang terep karo arek iki. Ya sak terep biar kabeh. Tak jak mulih tanggo kirap-kirap. Wis sing enak kata jamule kata jabowo tak jae nang pasar ndawar tak gadekne sak payu-payune. Brek. Wah tak senggrange sing nang bongko. Tak takoni. Ya apa rasane mau duduk sepatu? Aku ya seneng. Seneng. Ya ayo nang mburi ora tak pecok. Ayo do ngomong apa karo mukri kok gak ngomong tak pateni lho kene kon, Cuk. Aku jere sampean jange ngerabi aku. Tak aku ngono wong wedok. Nek wong lanang seneng, aku ya tresno ngono lho, Ngas. Kok iso ngasil. Ngasih bagasi sepeda gamput. Kok nek iso ngarani, ono tak pateni. Lah ya bener sih. Mas kok ngasih.
Lah ya wis wajibe nek wong wedok iku tresno karo wong lanang. Nih, Ngono lho, Ngas. ngas maneh. Weh, tak takoni kon. Randu kon itu gopuk-gopuk nang wite randu kono. Aja moro-moro enggak? Tak takoni, umur-umurmu wis kliwat. Ya, sing kok kenal iki senajan awak dhewe wis tuwa, terus oleh bojo kaya ngene iki lho. Perain wis legrek. Cara gedhek disendekno sanding gedang dirubung rayap. Kon seneng mbek aku? Iya. Kon gelem melok? Gelem ambek bojone kok gak gelem. Nak budal. Nak budal. Ya bareng wong loro sih wong bojone kok. Ya apa? Wong loro. Ya aku mlaku wong loro wae mung sepen kene. Ya Iya sing ngeru karo rejone mlaku karo wedok bakal bojone. Bar sing garu karo rejone ngiring garangan. Wis ayo. Kon tak tumpakno kol. Wis. Aku tak ngompreng. Ya apa? Numpak dhewe-dhewe. Numpak dhewe-dhewe. Iya. Kena gak getun. Apa? Nduk kol iku arek joko-joko akeh. Apa? Lah nek aku diperkosa arek-arek. Gak begetun aku no. Bakon dipecok. Bakon diuklek-uklek aku gak getun. Nek iso tak dungano nubro. Cuma syaratnya siji. Kone tak jak mulih aja pisan-pisan to ngomong nek durung tak takon. Sama durung tak takon kon ngotek ngomong tak baprasi lambemu. Paham? Budal. Nek budal. Raine blesat kabeh. Wah, bakal lurus-lurus dedek kamu. Wis, gak masalah. Aku nggawa mulih wong wedok elek rupane. Jelas Rika muring-muring. Sing penting mulih ngusir Rika. Oke. Bendina mikir bojo. Kate gak dipikir iku bojo. Dipikir iku ya pegel pikirane. Lho, budal kete semangat ya mene gorong mulih. Pamite tuku rokok. Apa? Ala arep wedok maneh. Le. Kurang apa bojo aku jek dolek wong wedok. Ditenono kon katik mulih ya. Rika, aja kadek digarai, nek kon garai, le, metu sungune. Aku iki wong meneng, tapi nek digarai deloken. Teko ndi ae? Yai neket mulih. Teko randu. Dalek apa randu? Dalek apa nek randu? Dalek apa nek randu? Cocotmu sapa apa? Ngomong bolan nang cocote diambak-ambakno. Kon iki menungso tak suliki pabrik kon iki. Ana wong kok. Baren bolan nang aja nemen-nemen kon. Kualat. Apa? Kualat. Kualat? Kualat. Panganan apa kualat iku? Panganan apa? Ya panangan sing kok kenyil-kenyil. Wong lanang sing gak tau nyabani omah. Ngelokno wong wedok kualat, gak kliru ah. Ya gak kliru meneh sapa aku kliru iku. Ya awakmu sing aja nyocot ae tak biyosi pirang kok. Jare tangga-tangga kon teko randu.
Sopo ana randu? Tangga-tangga ngomong berarti lah tangga-tangga iki ngonangi. Iya njen aku dijak. Udah randu matamu kuwi. Aku gak kenal randu aku iki. Gak temen sing kenal mek suru. Wah, Padha ae ku dulure. tanggane ya. Wis, barakan kon iku wis tak pegat. Mbok ya nyengkre-nyengkre kon ngapa glibet ae go omah. Apa? Nyengkre ya. Nyengkre. Iya nyengkre ya. Riko aja katik ngono. Saiki wong wedok dikongkon nyengkre-nyengkre. Ilingo winginane. Lah, apa? Winginane mulai bengi moro metangkring. Agitku doro metangkri. Oh metangkri kate menano genteng gale. Ya salahe kon, ngono menano genteng lumah-lumah. Saiki wong wedok dikongkon nyengkre. Wis ngene wis timbangane geger bendina. Geger kurang mangan pantes, geger krana anak pantes. Hei! Apa? Aja katik nyandak anak. Apa? Riko, rabi ambek aku biyen. Lah wis tak warai nek aku iki majer. Maju. Kene ngomong lambemu toton. Majer iku kewan kecluk wedhus majer nek wong mandul. Oh, mulan ta wong sing jelas. Sapa nggone tangga-tangga? Sing jelas sapa nggone bubidan? Aku iku wis seru. Nek kon ket biyen iku gendaan ambek biduan. Aja katik diomong-omongno nek. Aja katik diomong-omongno. Oh, dubelek. Bidan. Bidan ya kok. Rawo bidan bidoan niku. Kliru ah. Keliru. Alah rek kate titik Yo biduan ambek biduan ae. Wis ngene wis. Ayo, kesempatan iki ayo. Nyambut gawe ya mono ya mene karo sila-silae. Jaluk apa kon? Ya dikayane wedok dikayane lanang. Jaluk gono gini. Ya iyalah. Jaluk gono gini. Gono peen. Pek. Gini peen aku gak getun. Iya wong gono petor gini setruk. Gono gini. Ayo wis. Saiki omah gede ya. Magrong-magrong. Omahe sapa? Omah sapa iki? Wong wedok. Ya penal wong desa. Pepen niku balik dukuhan matamu. Saiki kendaraan. Iya kendaraan. Masih aku biyen yo melok nyicil. Iya, apa? Kendaraanmu. Fortuner, Bertul. Mobilio. Beliau Portugal. Arema. Tadi tukaran tak bal-balan. Iku gopeke wong wedok. Iya gak apa-apa wis. Gopekmu ah? Pepen wis cuma kok gawa-gawa kabeh cuma aku ya melok. Ya padha mek goro. Wis ayo saiki lanang. Kae wong lanang. Iya. Saiki Iya. peda ontel. Gledekan. Gawon ya iku tek wong lanang. Iya wis aku budal sama gledek. Wong lanang dipakai gledek. Saiki raja kaya. Iya raja. Masih aku biyen yo melok kangelan, Iya. melok ngarit. Iya mulane punuan. Kebo, Kebo. sapi, Tapi wedhus. Wedhus. Gopeke wong wedok. nang wedok. Saiki gopek wong lanang. Lanang. Tikus, Tekus. kala jengking. Gopeke wong Iya lanang. kalau jengkeke gentup lambemu. Ono wong kok wis gak ngurusi donya, pepen lek-lek wis. Bapak wis pepen. Ya iya, aku gopek wong wedok. Rini ya. Rika tukaran gak mentas ijen. Saya bebekmu. Loh, aja kate bebekmu sitok. Bebekmu 10 gon rene tak kenyak-kenyak ngene. Gak ngono lapor nek bares teko. Ngomong bojomu ngono lho, Mas. Sapa? Aku bojone.
sini ya. Kon buak aku. Oleh iki. Kiblatmu wis malik akon. Lala, wong iki ngono rong dina kan dipendem nek. Dik, kene ngomong aja angger joplak lambemu kon yo. Mata-mata no wongane gak ana wonge gak apa-apa. Mendem-mendem no wongane gak ana wong apa-apa. Elek-elek iki bekas sinden. Uwe. Sindene Anom Surata. Uwe. Sindene Wardana. Uwe. Sindene Uwi. Nek suaramu aduh kalah karo iki. Ayo. Delok pacakane. Sinden iku rupane ayu. Pinter gandang, suarane enak. Iku sinden. Ngene iki sinden. Ngene iki sinden. Sing tesen suarane. Suaramu nyindene kon. Kepingin ro aku nek iki sinden. Sinden. Ya ta. Iya sing enak iki sindene kerapiak. Dek jaman Jor kalingan anak lanang. Rere. Kon iku pelakor. Pelakor kon iku. Jane ki amono yamene gak tau tukaran ambek aku. Kepethuk ambek kon dadak tukaran ambek aku geger ambek aku. Kon. Kenapa tangan tukruket-tukruket iki? Gak oleh nggon. Kalian serondok narai pinter ngomong goblok. Kon ya gendaan ambek bojoku. Bodohmu apa? Rene, gendakmu jagani. Jagane apa? Gak katokan. Jakat. Aduh gak bahaya iki rek. Ini tak lakoni. Kon gak katokan rek. Lho kari rek. Kari gondi. Nek ngene beca. Beca. Katok. Katok 10.000 telu. Wis aja digetuni. Engko ayo mel aku nang pasar ndawar tak tukokne katok. Pele kasih. Gendane gak katokan ditukokno katok. Apa nek aku sing katokan kok kon plorot? Kon iku rangkepan ya rangkepan. 1 2 cukup ora rangkepan sama 16 ya. Lah dhewe kate lapor-lapor ndolek nggo direk nggone. Rupane kaya kemayu-kemayu. Wah, Rene mertamu madani sing duwe omah gawe kembang. Alah, kembangmu iku kembang apa? Kembangmu iku ya kembang laran kok lho. Aku kecil dolen aku kembang rek. Kembang kono. Kembang apa? Lah nek aku bungaku dahlia. Bungaku bunga gaceng. Gaceng matamu aku. Gaceng panganane ula goblok. Rene. Karepmu ya apa kon ngejak wong wedok rene? Lho, arek wedok tajak mulai mrene cek turu kene. Apa? Turu kene. Turu kene. Ya iya lah. Turu kene tak obong omah iki. Ini yo. Kon iku ngomong kon iku. Kale turu kene. Ojo kuwi. Nek turu kene jobong omahe. Ojo turu kene, ayo turu gerdu ae. Aku mbak Kok CEP aja? Ya mono ya mene. Aku iki sayang peonmu. Wis kadung seneng peon. Kok iso? Peon iku kecantol kok kaya bedes. Peon iku tega tapi aku, Cak. Tega temen tega. Aku lah ya bingung sih. Delok peon iku. Kayak sok jelas sih.
obong. Apa? Tak wek-wek. Fotoku mbok obong. Iya. Tak trimo. Kowe ndak trimo. Lapor polisi. Apa? Gak apa-apa nek dompet gantenane fotoku. Ya tambah rusak tambah. Anggite kayun rupamu. Apa? Didekeki foto. Kon ya kaca. Kon nek gak duwe kaca, mbok omahku ana kaca sak pengadeg. Delokon praenmu iku kaya apa? Lho alah, lah aku bendina aku lepas aku ki. Rumangsamu. Sampeyan aku nang pasar. Ayo. Apa sik. Aku ngelpon wae. Ngelpon arek wedok. Ayo. Kudune awak dhewe lapor nggone Pak RT, Pak RW. Ya sepuran sing akeh rek. Soale awak dhewe nggo mulih wong wedok guys, sak sempat awak dhewe laporan nggone Pak RT. Lah terus iki bekakas iki kok apakno? Lah iki mang jatah obong emang. Kok bekakas. Wis ngene ae. Iya. Aku ambek arek-arek mang dikompak pas. Ngono lho. Oh iya. Timbangane penuh iku kok geger barek bojo. Iya. Lah iki tak tekani ambek arek-arek. Oh ngono. Lah nek ngono rek ya wis iki gak sida aku. Iya. Tak olehno mukri. Ya keri. Lho iya kri. Gak apa-apa kuwi. Enak si lanang kaya wis wedok kaya keblok sing lanang kaya cares. Wis ayo. Gak terima tamu kon tanggal 23 duwe kabeh. Ya wis ayo Gus ayo. Wis, timbangane turu sore-sore. Iya. Ayo nang skipping. Skipping. Dalam rangka kita memeriahkan Hari Kemerdekaan RI yang ke-81. Satu. Warga skipping nekakno yaiku Ludruk. teater konvensional. Yaiku ludruk Karya Baru Mojokerto, Jawa Timur.